Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel YouTube Pawarepa Salwa. Hari Minggu pemirsa, ini jam 12-an lah, mau luhur. Ini yang gaduh sudah azan. Pada kemarin tuh kita berencana untuk ngajak keluar Ayi. Ki bunda nyayur asem tempe dicampur jamur. Nah ini jamur jungle pemirsa. Rencana mau ngajak keluar Ayi. Lah kan terus anak-anak Mas Teki sing metu ki dhewe lho. Dadi wong tua sing ning omah iki kayak bunda, ayah, Ayi ki mau keluar. Pengen keluar mergo apa sing anak muda iku jalan-jalan ke Bojonegoro, ada Salwa, Repa, Bude, terus Mbak Intan, terus Kinara, Mbak Indah ngono. Tadi ini Mbak Intan mau diajak ke Bojonegoro juga kan nggak mampu ngono. Terus akhirnya kok tak ajak ning pengen ning ndi ngono, ning Cepu mubeng-mubeng golek sayur asem. Lah ternyata Mbah kepala pusing. Ngono, iki cerita ya Mas, gak tak ketokno bunda siki, tak ketokno bunda masak. Lah iki kan terusane pusing. Lah piye aku ngono. Yo ning omah ae, Nduk. Iki pokoke ebuke yo masakno bening-bening ae. Dari kemarin tuh wis tak masakno. Aku gak masak santan das kemarin tuh oseng kunci malah. Oseng kunci lauke tempe. Ya terus iki sayur asem tempe karo jamur. Maksudnya iki memang menek kondisi wis sepuh iki kan yo makan apa perlu dijaga. Nyatane yo paling pusing tuh kemarin kan memang yo kabeh mangan bakso mosok bayi. Padahal kemarin bayi itu satu porsi nggak dihabiskan sendiri, kan ada makjah. Jadi berbagi mbek makjah, bayi ini malah cuma ngicip, paribasanya ngicip sedikit lah. Itu tapi nek kadung kudu ngeluh ya wis pusing gitu. Nah, ben merasuk dulu bumbune yo cuma koyo rajangan tok ngene iki. Lombok, brambang, bawang, tomat. Nah, ucuk-ucuk wis nyemplung kabeh karena tadi ya biasa. Kabehne wis entek datan. Apa ngono iki? Penyimpanane dadi ne yo tak hapusi dhisik. Lagi mau wis kadung umop. Mumbul-mumbul ngene iki lah wis tak cemplungke. Pokok iki tempe, terus jamur, terus iki dari maksudnya gak tak kasih asem karena apa, sudah ada daun kedondong dan tomat. Jadi rasanya iki wis sedep, pedes, asin, kecut, seger pokoknya gitu. Kita coba ya. Pas sedengan, tidak terlalu asin soalnya ya ben mengurangi garam juga, tapi ki seger banget. Kok ben di review Mbah maksudnya rasanya piye nanti tak syuting lagi. Ya penampakannya lah udah matang gitu enggak. Mbah review jangan asem bayi tangannya pahit pemirsa. Asem tempe sama jamur apa bu jenenge jungle. Iki mah diniki anakku ganteng pemirsa, masya Allah ya. Kipas angin diresiki kabeh yo. Terus iki mah kaca sing mburi iki sak det iki mah yo diresiki yo. Maksudnya iki kan suwon nang bundane. Tapi tak kon ngresiki sing ngarep ngene. Aku wis kuwesel dah yo wis sesuk neh. Manu apa? Tapi pinter le kowe ngono ki liburan maksudnya iki ngewangi bunda ngono. Iki bayi iki memang agak kurang sehat padahal mau wis berencana pengen healing ya iki ya. Maksudnya iki ben roh padang hawa ngono. Tapi padang hawane iki saiki jasmana wis muga-muga. Iya, bismillah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Makina apa? Hari ini bunda pakai daster yang dikasih Mbak Tia bayi yo. Walah enak Mbak Tia, matur suwun Mbak Tia. Taiwan nggih, kene Taiwan Bu niki. Niki diparingi kalih Bunda bayi yo matur nuwun, diparingi rezeki. Muga-muga Mbak Tia rezekine yo tambah lancar, tambah sukses. Amin.
bayi bisanya mau mendoakan dia muga-muga yo sehat terus. Iki kenapa tak nangkepi ya maksudnya kan yo segini toh tak pakai kan pendek, masuk pendek. Tuh, bayi tutur lah. Bayi tuan tutur. Bunda gak penak sungkan karo awake dhewe men terus gimana tak rangkepi gitu. Pemirsa ini sayur tempe di sayur asem. Heeh. Gimana pokoknya iki gak terlalu asin nih. Maksudnya ben mengontrol Apa enak? tekanan darah. Oh, seger alhamdulillah pemirsa. Gimana bumbunya mek tak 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 ngono tok ku Mas kayak. Enggak iki jamur sate aku. Heeh. Aku lali di jamur banyak. Tapi rasanya piye? Hmm? Maksudnya kan bayi agak pahit, lidahnya agak pahit. Tadi tak kupasno blimbing, berdahar blimbing, terus ane iki dahare asem-asem tempe karo jamur, wis gitu ae. Wes kene segera. Nek menawa bayi moro-moro iki saiki bar tak dahar iki piar ngono terus. Ya wis maksudnya tak jak mlaku-mlaku, matetang cuma mubeng ning cepu. Kan roh padang hawa ngono. Aku nek ngajak jalan-jalan bayi misal, Bu, melok ning cepu ngono. Mek apa sak mau golek sesuatu ngono ya. Aku ning dhuwur mobil ya iya sing penting jenengan drujur wis ngono tok. Maksudnya kok kadang nek pas ning tempat apa pengen maam apa ngono iki lagi turun. Mesti kok usah sering medun munggah munggah. Pengen saiki tengok-tengok Maren Bunda keluar ya, ayo melok terus gak kuwi nang sakjane iki ya sakjane ya. Ati karep ragane. Piye Bu ragane gak mampu. Ati karep ya Bu sakjane ya Bu ya. Bu enak pemirsa jarene Mbah Yi yo. Jos jarene Mbah Yi walah, jos ya Yi. Heeh. Iki mang ya tempe iki aku kondo Bu Yuni kan aku gak ada tempe-tempeku mah tak goreng. Lah telepon Mbak Nana, telepon sapa tempe yang meniki terakhir wis entek biasane. Tempe iki harus pagi. Lah gimana kulkas aku lihat kulkas ibu ini ada tempe terus aku minta 3 biji. Tempe sama ngono. Sama jamur. Jamur Bunda punya sendiri. Ning kulkas toko Bunda tadi ada jamur. Terus tadi beli bandeng ke lo Presto itu loh. Ning temennya Bunda. Terus beli ayam pilet besok buat bekal dia. Wes gitu, Mas. Iki kayak ayam-ayaman juga ki Mbah Yi nek ayam potong kuwi gak pernah makan pemirsa. Bunda lah gak tahu mangan ayam potong ku. Nek ayam pilet iki pokoke kanggo salwah repat yo wis kuwi. Ayah juga ki gak terlalu Bu nek ayam potongnya itu. Ayah dia itu malah sukanya ya pindang, panggang ngono kuwi. Terus ke jamur ngene iki ya seneng bandeng ya seneng dhek. Tapi nek koyo ayam-ayam memang mungkin karena usia ya wis beda maksudnya kayak zaman biyen pas Bunda masih muda, ayah masih muda kok seneng maksudnya kayak tuku lalapan ayam bakar apa ngono kan tapi kan ayamnya potong loh. Lah iku masih seneng-senengnya tapi saiki bertambah umur kayak piye yo. Kayak wis males dhewe ngono. Kayak wingi ayah karo Bunda karo Mbah iki mangane oseng-oseng kunci. Nek pemirsa nek selanjut pemirsa iki pokoknya iki motah mati kan Mak. Ya wah alhamdulillah keterima Mas Mbah Yi. Jarene langsung piar-piar Mas iki rasane kan asin, kecut, pedes, lagi pokoknya kene legine. Apa enak Maksudnya iki jare jamur iki kayak iwak pitik jare iki. Iwak pitik krenyut-krenyut ngono. Kepengen gak le? Kayak jamur ku lho. Kayak jamur sing ning barat sing ning alas rasane ngono kuwi. Jamur Cuma pone tak kayak dondong walah seger. Pokoknya sayur asem ki nek dikei dondong ki menambah cita rasa segar pada masakan. Soalnya ki dondong ki ndek iki kecute piye ya Bu? Kecut seger. Ya nek asem ki yo kecute seger. Tapi nek dondong ki nek piye dadi dondong kan bisa dimakan to. Dimakan. Ini lho sayure pemirsa lho. Tapi sewegere ambek asam dagingnya cek enak iki tenan. Memang kalau wis usia ya Bu ya, usia ki koyo mangan iwak-iwak ki wis yo doyan tapi kan dereng pindang sik lele sik bayi wis doyan tapi ki wis piye yo, mesti koyo ragane gak iso nampa. Iki pindang cilik sitok aja wi kayak sagel ya saugel kayak wis. Memang esuk ya dahare karo bandeng, Bunda tadi nyambel bawang sama goreng tempe. Ngono ki ya memang ki belum bisa lepas dari goreng-gorengan Mas yo digoreng tapi yo gak sing terus
combang minyak kan enggak. Makanya gorengan sekarang kan Mbah iki senengane tempe udo ki tegese gak pakai tepung ngono Mana kuwi. gigi sudah lubang pemirsa. Pesan bawah atas bawah lubang ini tengok mangan saya tepungnya iki goyal kayak iso lembut tuh. Ngono kan ambek digunyah-gunyah ambek dimut-mut iso lembut dhewe nek tempe ora sate iki tepung udo mbak ini ngarani. Tempe udo iki maksudnya tidak berselimut. Kayak bakso dingi sing dimakan bunda kan yang ngono. Bakso selimut. Kuwi kena apa diarani selimut karena dia diselimuti dengan telur. Jadi bakso wis matang kae. Terus dimasukkan plastik, Bu. Terus disori telur, diikat terus didang, dikukus dang apa digodhog kena terserah Mas bisa direbus nganggo air mungkin mendidih mungkin bisa, dikukus juga bisa. Gitu aku dingin takut bakule ngono karena dia itu diselimuti dengan telur. Itu ada lagi Bu Ayedio dulu pernah makan kuwi di daerah nanti Bu ya Madura kono lah Bu, pokoknya daerah sana. Iku ki yo namanya bakso kabut. Bakso kabut piye? Ayo mau medin dia Bu. Situ Bondo. Bakso kabut itu. Bakso kabut itu sama kayak gitu, katanya ya gitu. Bakso diselimuti telur, itu jenenge bakso kabut kalau di sana. Mungkin karena perbedaan daerah juga. Dan ikone bakso kayak misalnya kayak iku bakso kemarin kan DE kan nganggo ikon DE jenenge bakso bocil. Mas te bocil ki apa cilik wonge apa piye? Enggak, ternyata ki yo cuma koyo ben namaku ya Bu, nama kerene lah koyo penyanyi barang kan yo kayak sama meneh Ayu Ting Ting itu kan namanya kan Ayu Rosmalina apa Ayu sinten pokoknya kok nek salah ya amit ya. Yang nama kerennya terus dadi Ayu Ting Ting terus koyo misale siapa ya Bu? Misale kayak Denny Cagur kayak gitu. Maksudnya kan terkenalnya kayak gitu. Lah iku podo karo bakso kan bakso yang di sini itu namanya bakso selimut, nek ning kono bakso kabut gitu. Tapi enak bakso itu macam-macam. Karena baksone ya. Tapi piye rasane jenengan berdahar mah terus piar-piar kok. Wah, bar mangan iki piar-piar montoku iso melek sake. Dek mah tak ngomong loro. Dek mah tak nganu kuwi ade pahit teh ngono. Nyen puron blimbing Bu gelem terus tak ojekne blimbing. Kok lagi blimbinge kondi ngono. Iku ceritane wingi hari Sabtu kan Sarwa pulang pagi. Lah MBG-nya itu buahnya ada blimbing. Blimbingnya gede banget ya Bu ya. Kok siji men. Jarene Mbah Yi ngene lah iki tukune terus pirang sak kuwi. Ya akeh Bu wong iku ki ribuan. Nah sing apa dapur satu mohon sekitar 3.000 napa 2.500 ngoten ya Bu. Dapur 2 nggih. Dadi sak kecamatan Sambong kuwi ribuan murid mulai TK, SD, SMP, SMA. Ada nggih maksudnya MI kan ya sederajat lah Bu. SD, MI sederajat, SMP, MTS iki kan padha itu. Terus sampai SMA di Kecamatan Sambong ada berapa? Satu tak? Dua, anu kuwi karo Brabuan yang tenan SMA. Arman kene iki atau iki. Kalau mriki sebelah pom bensin iki. Itu dadine kan yo kok akeh men nek maringi anu ya mesti kan bersyukur mesti dapat kok nonton sing kaya iki. Wong kondi nek entuk bliwing siji tok nang pikire sawah lah dikek isi tok ora terus piye wong sakmono kae. Lah, ndek mesti kan nanti nek pas keluar Bu tak pun tumbuhaske nang laskar blimbing. Kan kadang ki blimbing ki mari ki piye ya Bu. Nek tumbas blimbing kan gak iso dicipi to pemirsa. Kecuali nek awake dhewe iki beli salak, terus beri rambutan, beli anggur masih bisa dicicip Bu. Anggur, klengkeng niku tesih saged dicicip. Tapi nek kados apel, pir, terus ane blimbing, semangka kan. Semangka itu ada yang bisa dicicip, ada yang enggak gitu. Tapi ki nek cepu saat ini kan gak iso ya Bu dicicip semangka, enggak bisa. Semangka melon juga bisa dicicip. Jadi ki
Ya sing iso dicicip ngono ki masih disebutna Bunda jeruk ya iso. Jeruk itu bisa dicicip. Soalnya nek jeruk kan dia dibuka sedikit gini terus diambil satu-satu gitu toh. Sudah cukup masih kan oh berarti ini manis gitu. Kadang kan kita kok apa beli ngono gogong ngono kecut piye ngono tapi nek ada testernya kan kita percaya gitu loh. Tapi nek blimbing iki rumah aku gak tahu iso ngicipi. Wong kuwi mang rupane ora ayu, cuma kok logi ngono. Rupane ki ya enggak wayu. Maksudnya gak kuning sing semplengah ki gak. Maksudnya kuningnya itu biasa ketoke blimbing-blimbing lokal itu kayak blimbing gak ngono lho enak logi tenan. Blimbing lokal tapi manis. Rong iris kok legi campur terus. Piar-piar. Memang ki nek wong sing rada gak penak awak ki kadang ki pengen sesuatu buah sing rada enak di mulut ya Bu ya kayak kan aku jeruk jangan asem ae. Tempe Bu gelem-gelem wis ora jamur gelem kan tak tawani Bu jenengan pengen dahar opo mbuh iki aku sampai ndak dimasakno apa soalnya kan nek wong enggak penak awak ki beda karo wong sehat nek wong sehat ki oh enek menu ki ya wis dicoba dirasakno enak ngono tapi nek wong gak sehat awake kan rada pengen maem iki nek bayi iki nek segera malah njaluk iki sederhana kok Mas kok ya wis sayur asem ngono ki wis iku pun gak nganggo lawuh gak pengen kerupuk pengen lawuh endok apa-apa ki ndak ya wis nyel kuwi kayak wenanane pas gerah kae ya Bu ya pas mantan keng Surabaya nih kok jangan asem opo nyuwun jangan asem tapi ora sing jangan ora bunda sing jangan kudu wong liya kuwi tumbas ning kene Mbak Mun Ibu Mbak Mun kono terong enek cipir terong kacang yo terong kacang cipir karo godhong telo Ibu godhong telo kuwi wis itu tok ra usah wis ngono ki tok Dek apa Bu ning kono emoh terus Bunda kan pas itu kan tumbas sisan to ae tak tawani ya pengen apa pengen sambal panggang lho ada sambal panggang ada apa ya Bu sambal teri enek telur balado ada apa aku tumbas sambal panggang karo balur cilik-cilik ngono ki. Bu anu jenengan lawuh apa wis ngene iki ae ngono. Dadi di dahar ku ya nasi sedikit terusane sayur iki isine tok. Dadi kuah iki lamat-lamat ngono ki lho. Lah ngono ki jarine iki wis seger wis mesti wis enak. Carane nek pahit ngono ki enak. Nek iki jangan-jangan sing wilu-wilu wis bayi wis gak nampa saiki pemirsa. Panganan sing tegese kuwi nek masakno kuwi gak usah wilu-wilu. Nek cacah ya gak apa-apa jenenge. Iya memang nek koyo Bunda ki tetep masak kok ayam tetep masak, iwak sapi tetep masak. Soalnya opo? Anakku lanang kuwi ilate ilat amis. Tegese amis ki ngene nek gak ana amis e gak gelem maem. Kok iki mau lho ya kan padahal wis ana tempe, wis ana bandeng, wis ana sambel. Karepku kan memang gak ana sayure to. Le ndak maem. Ora nek lawuh ngono ndamu. Lah kuwi bandeng mbek tempe mbek sambel to le aku terus. Emoh gorengno nugget dah ngono ki dadi ndeke maem nugget ambek bandeng. Kuwi laki lawuh jarene ngono. Mbok piye aku dhewe gak iso nganu ki gak iso cuma wis tak tumbasno ayam filet sesuk kan ndeke mesti hari Senin kan bekel. Dadi ayam filet kuwi nek Bunda ki cuma dibumbui bawang putih, lada bubuke sing rada akeh. Terus mari ngono apa iku garam terus Bunda biasa tak kasih bon cabe pokoknya bon cabe ya masih lada jadi ki ndeke ada pedes-pedesnya tapi gak sing mblodak pedes ki enggak jadi pedesnya ki gurih dari lada mau karo bawang putih lah kuwi diaduk terserah kuwi jenengan nek pengen buka penyedap yo monggo tapi nek dari bon cabene kuwi rumah sawu ki wis kaya enek gurih-gurihnya jadi gak usah iku ya cuma tambah garam tadi terus tak kasih tepung terigu kuwi dikasih air sedikit diaduk encer-encer ngono kuwi terus dimarinasi semalaman jadi kayak ngene iki kok sore tak marinasi besok pagi baru tak goreng jadi iki ndeke meresap iku pun terigunya jangan banyak-banyak ya jadi kalau cuma ben piye ya kenapa tak kasih terigu nek digoreng ku biar gak lengket jadi ndeke ku enek kayak crispy cilik-cilik ngono lho di luare gitu, iku tapi aja sing akeh ngono ki gak. Dadi lebih dominan ke ayamnya. Kok terus mari ngono dibikinkan saus. Saus iki kaya saus cocolane iki biasanya Bunda tak
kasih bumbu kuwi apa bawang bombay, bawang putih cincang sik. Di oseng karo margarin terus dikasih apa Bu? Bawang bombay. Nanti dikasih saus pedes, saus cabai kuwi karo saus tomat karo saori gitu. Kuwi nggo cocolane. Kono ki wis. Terus kadang sayurnya itu dia seneng sayurannya itu campur-campur buncis, wortel, jagung ku ditumis. Jagungnya disisir. Disisir ngono terus ditumis. Tumisnya cuma bumbunya bawang putih karo bawang merah karo lada. Kasih garam, kasih gula sedikit, terus ngono kita senenge sumpah Mas dia ki wis gak usah noleh liyane koyo Mas wis iku nek sampun dhek dibekeli ngono ki misale koyo dhek pulang masih wis langsung bunda iki tak gado ya iya gak apa-apa le ya. Mas senenge ngono. Mas kan nek wong tuwa kan ya apa sing disenengi anak ibu ya. Ya iya ta. Wis itu kok nom. Wis mbah iki muga-muga wis sehat. Iki kok nek sehat ya kan nek dijak jalan-jalan delok padha nggowo. Nek gak ya wis ben ning omah dhisik. Iki Mas tak unjuk obat, dikasih prescan. Tadi malamnya Bunda Dewi yo keluar ya Bu melok mau wis gak usah. Lah iki kan nganu to Mbah gak usah Mbah iki kan ngene to Mas nek awake pegel kabeh kuwi dipijetno kuwi nek dipijetno sak kala penak tapi iki engko nek bar ungkrap ya Bu wenanane kan anu ya Allah Gusti Bu piye Bu penak-penak iso dibaleni nah bareng ngono bengi ungkrap memang kondisi nggih Bu nggih kondisi orang itu macam-macam ada sing doyan pijet dadi nek kados Mbah Dami Bu 3 hari sekali harus pijet 3 hari sekali niku. 3 dino. 3 hari sekali harus pijet. Soalnya katanya nggih setahun ngono gak pijet. Soalnya kalau tidak dipijeti badannya niku kaku-kaku Bu. Tidak bisa digerakkan pemirsa. Lah nek Mbah Sis tipikal yang kalau dipijet niku enak sakala bar kuwi ungkrap. Iki persis Bunda ya ngono. Dadi Bunda iki nek awake kesel cuma njaluk dipijeti kok pundak terus sikile dijabuti pokoknya sikile dijabuti terus misalnya kayak kaki kuwi nek sampe dipijet terlalu lama juga iso aku mesti malah koyo loro kabeh koyo piye Bu mesti gak nyaman ngono lho dadi ngono memang tipikal kayak gitu ada yang wong iki doyan pijet enek sing gak nek ayahe dia Bu saiki semenjak ribet ngene iki Mas ndek nemblur nendi sebendino njaluk pijet malan. Ngene bener yo minyak kayu putih kok. Lagi aku makane setia minyak kayu putih Bu yo fresken. Aku nek GPU Bu yo GPU apa minyak barokah ki ndasku sing ngelu Ibu. Ngono. Maksudnya ki ambune iki kaya ora ilang-ilang ngono lho. Nek kaya seneng nek barokah seneng. Repa barok sok nang barokah ndang. Aku ki nek barokah ki mamu medas kok pakoke mesti gak iso ilang ngono. Iki nek diblonyoi repa bingi apa turu langsung penak iki turu ku ya to wanek iki. Wah repa yang tak waktu kude. Iya, maksudnya ki mang cerita sedikit ya pemirsa Mbak Yi kan. Mbak Yi iki mah ditinggal anak putune donan healing muga-muga sing healing ki ya do seneng ya Bu ya do bahagia. Apa nek kinarake nek jak ning playground ki seneng Ibu Mas tenan. Mas bisa tipis mudeng playground tadi malam ning Bravo ya. Ning Bravo ini ning Gofan. Dadi ki ben mau maksudnya ku ngono ki seneng-senenge bocah koyo jaman biyen anakku ki yo cilik ngono ki yo ngajak ning biyen yo Bu ning alun-alun teng ngoten niku kadang mall teng Ramayana napa teng Matos ngoten niku. Pokoke iki ben bocah ki seneng ngono lho nek wong tuwek-tuwek ngene iki yo pengen. Maksudnya ki rasane ki pengen cuma rogone sih. Bayi wis rogone wis ra iso. Rogone. Nek apa jenenge pikirane sik kok nampa pengen rono, pengen rene, pengen maksudnya kon. Hah? Pambiane pengen melok ning ndi anake ning ndi melok. Tapi wis gak kuat rogone. Kok makan maksudnya kan ya guyon ngene. Aduh metu aku ajak metu wi ngono iya Bu ayo aku ki ngono ya dadak terusane mumet-mumet ngono ki mau. Mayo sudah Bu metu gawe aku nang omah ae lah. Nek padha metu nang metu Bu gak apa-apa nang omah. Yen wamile nek apa maksudnya nek sido ya dijak jalan-jalan
Jalan-jalan wong tua iki gak usah ado-ado. Diputerno cepu ngono ki wae terus tuku-tuku ronde ngono kuwi ya mau tengok-tengok ndon mobil iki pemirsa. Aku ki nek mati pengen melok tapi kok medun ya dadi gawe neh unjukno neh. Nek wong tuwa iki ya jajane saiki Bu ya kaya wedang ronde, rempah ngono ki maksude apa kaya minuman-minuman kesehatan ngono ki. Ya apa nih? Ya apa nah. Tah ganteng terus kaos apik iki. Kaos kok ireng kabeh. Kaos sak lemari tumpuk. Sampai tekan dhuwur sampai ireng tok anyar tok. Iki wis pirang menit le coba le lihat no le sebentar le. Masnya begitu dulu pemirsa ya. Iki kontene Mbah Yi, keadaane Mbah Yi di rumah. Keadaan Mbah Yi di rumah, dadi iki maksudnya sing iki bisa bersenang-senang muga-muga ya seneng Masnya kayak fresh pikirannya gitu loh. Kayak Masnya kayak duwe anak cilik di piring ya Bu ya, kayak indah piring kan ya butuh hiburan ya Bu. Iya bener bedino ki ndek koncone akeh ya Bu ning kono ya nek time ya apa tapi ki beda Masnya nek kayak metu kan kayak piye ya lebih iso ngono. Ya bener mau bar metu ki aku ki ngrasakno ya. Ati seneng tapi awak kesel nek bar metu ki ngono. Makan iku mah iso nek ati seneng mah iso menambah kesehatan kita, umur kita diberi umur yang panjang menurut pemirsa. Jadi pemirsa jangan lupa bahagia, menyenangkan awake dhewe, nyenengno keluargane iku penting ya pemirsa. Jadi ngoten dulu konten hari ini, ditunggu konten-konten selanjutnya. Tunggu tinunggu. Muga-muga pemirsa semua panjang umur, dimudahkan rezekinya, dimudahkan urusannya. Pokoknya doa terbaik semuanya untuk pemirsa, untuk pejuang garis 2, muga-muga diberikan momongan yang soleh-solehah yang bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Intinya untuk konten hari ini cukup api dibuat atau sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Mas Dio tolong matikan.